Mboten disaring, diteliti, dibanding nosik, dipilih, terus mengikuti pendapat gurunya, ulama-ulamanya. Kudu ngonten niku pentingnya duwe guru niku ten mriku. Nek aku maca perkara sing beda karo guruku, padahal guruku duwe guru, kabeh kaya ngono pemahamane iki kok ana kitab pemahamane beda. Cukup disimpan dalam file khusus ngonten mawon. Nggih, jangan terus wah iki menarik iki. Cocok aku iki. Lalu dia memilih jalur yang kontra dengan guru-gurunya, wah niku cilaka. Wis akeh cilaka sebab umat Kanjeng Nabi niki para ulama itu ndak mungkin sepakat elek niku gak mungkin, sepakat sesat, sepakat dusta itu ndak mungkin. Nggih. Lan tajtami'a ummati 'ala dhalalah. Umatku itu ndak akan sepakat dalam kesesatan. Niku kunci. Mulane alaikum bisawadil aqdam. Kalian ikuti pendapat mayoritas. Jadi nek kepingin milih pendapat niku jenengan tingali ulama niku sing kata milih pundi. Oh sing akeh iki, aku melok iki ae. Walaupun ono sing pendapat yang lain. Aku melok sing mayoritas ae. Sebab mayoritas umat Kanjeng Nabi itu ndak mungkin sepakat sesat niku ndak mungkin. Niku wis dijaga kali Gusti Allah. Ma ra'ahul muslimuna hasanan fahuwa indallahi hasanun. Apa yang dianggap para ulama mayoritas itu bagus, terus Kanjeng Nabi niki, maka itu menurut Allah juga bagus. Sebab umat Kanjeng Nabi gak mungkin sepakat elek niku gak mungkin. Sehingga kalau ulama itu berpendapat bagus mayoritas, berarti menurut Allah ya apik panjene. Sebab ulama mboten ngarang, mboten ngawur, milih apik elek niku mboten ngawur. Ana ilmune. Lah kok sepakat, berarti ilmune cocok bener berarti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid An-Nur Bambe Dukuh Menanggal Surabaya ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab Bustanul Arifin karanganipun Al-Imam Abul Laits As-Samarqandi sakmangke Al-Babul Khamis Asyara, bab yang ke-15 fi qabulil qada wa adami qabulihi. Ing dalem mertelaake nerima didadekno qadi atau menolak. Jadi karir puncak seorang ulama dulu dalam hal duniawi nggih, dalam jabatan duniawi itu adalah diangkat menjadi qadhi, diangkat sebagai hakim tinggi. Niku jabatan dunia terkait seseorang itu sukses atau tidaknya di dalam meniti karir sebagai ulama. Niki nek dianggap karir untuk meningkatkan kemuliaan di dunia lewat ilmu. Niku dadi qadhi niku cita-citae wong sing kepingin mulya uripe nduk donya terkait dengan keilmuannya. Sebab dipilih menjadi qadhi itu pasti ada pengakuan tentang keilmuannya. Kualitas keilmuannya itu sudah pasti diakui. Niku ngonten. Nah, cuma itu sebuah jabatan yang rawan untuk seseorang itu tergelincir karena dekat sekali dengan kekuasaan dan mudah sekali menghasilkan pundi-pundi, sehingga satu sisi itu menjadi jabatan yang strategis, tapi di sisi yang lain niku sangat mengkhawatirkan. Tidak jarang meraihnya itu dengan cara-cara yang tidak baik, tidak benar. Sikut kanan, sikut kiri. Ngonten niku dari dulu sudah terjadi yang seperti itu. Walaupun podo-podo ulamae. Termasuk Imam Ghazali niku ngalami
Sehingga beliau niku sampai terdongkel dari posisi sebagai cara sakmangke rektor di Universitas Nidhamuddin. Karena orang-orang yang iri hasut dengan kedudukan beliau, akhirnya beliau malah meninggalkan keseluruhannya, lalu uzlah di Damaskus dan masjid niku. Manggen berbulan-bulan apa bertahun-tahun niku riwayate ten ngene Masjid Damaskus niku. Niku Imam Ghazali. Nah niki kalau seseorang itu ditawari menjadi seorang qadhi, diterima atau tidak, niki sing dibahas. Mari ngenten wis mboten bahas terkait dengan keilmuan. Setelah ini satu bab lagi tentang adab akhlake nek wis kadung dadi, mari ngenten wis bahas napa niki Al-Qur'an, fadilah Qur'an. Niki tasik rentetan bab ilmu. Dadi puncake ten mriki. Qala al-faqihu Abul Laits rahimahullahu taala, ikhtalafa sulaya, beda-beda, berselisih, tidak satu pendapat sapa annasu menungso sing dimaksud ulama fi qabulil qadai ing dalem terkait nerima didadekno qadhi. Kala ngendika sapa ba'duhum sebagiane ulama, la yambaghi ayyaqbalal qada'a. Niki pendapat pertama. Jadi enak ngaji niki kita niki ngerti hujjah argumen dalil dari kelompok yang pro dengan kelompok yang kontra. Niki sing kontra sih. Selalu begitu. Kitab niki mesti bahasa ngoten. Dan masing-masing niki ono hujjah, ono argumentasine. Niki ulama niku ngoten. Mengajarkan kepada kita supaya terbiasa dengan perbedaan. Bersatu dalam perbedaan. Nang Indonesia niku pun enten Bhinneka Tunggal Ika. Di rukun kompak niku ndak harus karena sama, beda pun bisa tetap rukun kompak. Layam bagi ora sayukjo, tidak selayaknya apa ayak bala yen to nampa sapa wong al qadha ing didadekno qadhi. Sebaiknya jangan diterima. Wa qala lan ngendika sapa ba'duhum sebagiane ulama. Kalimat ba'duhum niku maknane kathah. Di antaranya itu karena yang berpendapat itu masih hidup. Lah wong niku nek sik urip niku rawan dia berubah pendapatnya. Sekarang pendapatnya A, bisa jadi di kemudian hari pendapatnya ganti B. Wong Imam Syafi'i contohnya ya, ada istilah qaul qadim ketika beliau berfatwa di Irak, ada istilahnya qaul jadid ketika beliau berfatwa di Mesir. Beda. Menyikapi banyaknya ulama itu pindah pendapat, pindah mazhab bahkan. Seperti sing aran Alfiyah niku Ibnu Malik niku itu dulu mazhabnya Maliki ketika di Andalus, di Spanyol. Niku mazhabnya Maliki sebab orang Maroko, Spanyol, Andalus niku rata-rata mazhabnya Maliki sedaya. Mazhab yang berkembang mazhab Maliki. Ngantos sakmangke Spanyole pun mboten enten Islame. Sing Maroko, Tunisia niku rata-rata mazhabnya Maliki. Tapi ketika beliau hijrah pindah ten ngene Damaskus, Syria, mriku rata-rata mazhab Syafi'i. Akhirnya beliau pindah mazhab Syafi'i. Nah, niku kathah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Tadinya mazhab Syafi'i. Terus mari ngonten pindah dadi mazhab Hambali karena menolong. Sebab mazhab Hambali niku hampir punah. Diurip-urip kali Syekh Abdul Qadir Al-Jailani supaya mboten punah sebab 4 mazhab niki sedaya bener kekayaan Islam. Malah nek ten ngene manakib niku oleh perintah langsung teko Kanjeng Nabi. Dipanggihi Kanjeng Nabi dikongkon pindah mazhab Hanafi supaya nyelametno supaya ndak punah mazhab Hambali niku. Sakmangke alhamdulillah Arab Saudi niku sudah memproklamirkan diri mazhabnya Hambali niku sae. Nggih, sae. Lah dipilih ba'duhum iku kuwatir engko nek wis disebutno jeneng ternyata berubah.
Contoh niki, pendapatnya sudah terlanjur dikutip, dibawa kemana-mana, dan beliau bertobat. Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah niku ten nggone Ad-Durarul Kaminae Imam Ibnu Hajar Al Asqalani niku, Imamul Muhaddisin niku. Sing aran Fathil Bari niku, soal sarai Sahih Bukhari niku. Ten mriku diceritakno ya apa prosesnya Ibnu Taimiyah niku mencabut semua pendapat-pendapatnya yang nyeleneh niku, sing dianggap sesat kali para ulama niku, sampai dipenjara bolak-balik niku nggih polahe pendapatnya niku berbeda dengan seluruh pendapat ulama-ulama Islam. Tapi samangke populer nggih. Titik-titik jenengan nek maca buku Islam terkait agama Islam niku namanya disanjung-sanjung. Mboten masalah. Tapi sing disanjung, sing di share, yang disampaikan itu pendapat ketika beliau belum bertobat. Niki dadi persoalan neten mriku. Sementara setelah beliau bertobat, hampir ndak ada karangan kitabnya, sehingga sing terkenal niku nggih pendapat-pendapat sing syad, sing nyeleneh niku wau. Nah niku contoh niku. Jadi kadang-kadang ulama niku sempat kontroversi tapi kemudian bertobat. Lapas bertobat niki ndak ada yang mengambil pendapatnya. Orang mengambil pendapat yang ketika ekstrim tadi, ketika kontroversi tadi. Contohnya Ibnu Taimiyah. Yang menyanjung-nyanjung niku dikatakan Syekhul Islam. Lintune mereka nggih mboten enten ngarani Ibnu Taimiyah Syekhul Islam niku mboten enten. Nggih, ya wis Syekh Ibnu Taimiyah ngoten mawon. Termasuk ten mriki mulane dikatakan ba'duhum. Sakjane tahu siapa itu mengerti, cuma wis engko nek disebutno jenenge pas berubah. Terus ba'dul ulama niki idza waliya bi ghairi talabin minhu fala ba'sa bi ayyakbala idza kana yasluhu lidzalikal amru. Niki menurut pendapat yang lain. Jadi sing pertama ba'duhum niku la yambaghi ayyakbalal qada, selayaknya tidak menerima. Tapi menurut sebagian lagi idza waliya nalikane nguasai, maksudnya memegang jabatan sebagai qadi, sapa wong bi ghairi talabin tanpa njaluk-njaluk minhu saking wong, dia tidak berusaha menyodorkan diri, tidak berusaha meminta atau bahkan merebut jabatan qadi itu, fala ba'sa, mongko ora masalah iku maujud bi ayak bala kelawan yen to nampa sapa wong, ndak masalah diterima wong dia tidak meminta, dia tidak mengharap. Tapi ono catetane idza kana nalikane ono apa wilayatul qada niku wau, kekuasaan menjadi qadi itu iku yasluhu patut sapa wong lidzalika marang mengkono-mengkono wilayatul qada. Oh niki faile apa al amru perkara. Kalau perkara menjadi qadi itu bagus, sekiranya nggawa maslahat, bisa memberi manfaat kepada banyak orang, terima saja, ndak masalah. Yang penting tidak meminta, tidak mengharap. Nggih umume perkara sing mubah niku ngoten. Dadi qadi niku kan barang mubah, dadi ya gak apa-apa wong duduk perkara haram. Gak dadi ya gak apa-apa wong mboten kewajiban. Wa hadza qaulu ashabina. Niki pendapat mayoritas. Wa hadza utawi iki pendapate ba'duhum sing kedua niku iku qaulu ashabina, pendapate ulama-ulama kanca-kanca kita. Pun sakniki diperinci argumentasi masing-masing. Amma man karraha dzalika, amma man anapun ulama karraha kang makruhake, menyatakan tidak baik tadi niku, layam bagi makruh. Makruhake dzalika ing mengkono-mengkono dadi qadi iku fahtajja, mongko gawe hujjah, gawe argumentasi sapa man bima kelawan hadis rawat kang ngriwayatake sapa Aisyah nyai Aisyah radhiyallahu taala anha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sak temene Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi niku nggih ngonten niku nggih.
kadang-kadang niku memberi pendapat yang versi A, kadang-kadang niku menyatakan pendapat utawa statement hadis sing versi B. Karena kadang sing didhawuhi niku wonge beda. Nek ketemu si A ya jawabane A, engko nek ketemu si B jawabane sing disesuaikan kali B niki. Fatwa itu selalu begitu. Ibnu Abbas niku pernah pas ngaji ngenten niki moro-moro enten tiyang niku sambil pedangnya terhunus niku dia mengatakan wong iku nek mateni wong liya iku iso disepuro enggak dosane? Bisa diampuni oleh Allah. Lalu di lain kesempatan utawa pada saat pengajian itu juga datang lagi orang lain yang juga sama menghunus pedang, lalu dia menyatakan pertanyaan yang sama. Orang yang membunuh orang lain itu dosanya diampuni apa tidak? Jawabannya Ibnu Abbas ganti malih, gak iso disepuro. Wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazaa'uhu jahannamu khalidan fiha. Sing ngaji niki padha heran, jenengan kok saged ana wong loro teka di majelis yang sama dengan pertanyaan yang sama kok jawabannya beda. Sing siji takon mateni iku disepuro apa enggak, jawabannya iso disepuro. Sing gak iso disepuro iku nek digawa mati dan itu dosa syirik. Nek digawa sampai mati, nek mboten digawa mati ndak ada dosa yang tidak diampuni. Semua dosa bisa diampuni, termasuk syirik. Nek gak digawa sampai mati, wong durung mati tobat niku nggih diterima. Sahabat niku rata-rata sadurunge nggih kafir kabeh, nyembah berhala kabeh. Nek digawa sampai mati iku baru syirik gak disepuro. Lah dosa selain syirik niku walaupun gak ditobati ada kemungkinan diampuni oleh Allah. Walaupun mboten ditobati ada kemungkinan diampuni. Lah nek ditobati mudah-mudahan diampuni. Nek pasti mbotene nggih terserah Gusti Allah. Terus Ibnu Abbas, lho sampean gak ndelok wonge ta? Wong sing pertama mau bener karo menghunus pedang, tapi wajahnya itu penuh penyesalan. Dia sepertinya selesai membunuh orang lalu dia menyesal. Ya tak kei jawaban sing iso diterima supaya tobat. Nah nek gak tobat tambah mateni wong maneh kok. Sementara yang kedua sama menghunus pedang, tapi dia dengan wajah yang amarah. Sepertinya dia mau membunuh orang. Dadi sing siji mari mateni wong kepingin tobat, sing siji kepingin mateni wong takon dalile sik. Kula nek mateni wong niki diterima napa mboten mangke nek tobat? Gak diterima. Nggih cek wedi. Cek gak sida maten lah nek ngomong iso diterima wis nek ngono tak pateni mari ngono aku tak tobat. Bahaya. Dadi fatwa itu bisa berubah. Mulane nek ketemu ngenten-ngenten iki beda niku pun sakjane sing bener iku sing ndi? Kok ana pendapat ngene, kok ana pendapat nggih ngonten niku. Nggih. Beda niku tidak masalah. Karena kebenaran itu memang tidak satu. Tergantung kapan, siapa, di mana. Niku kadang hukum bisa berubah. Tapi mboten kabeh hukum iso berubah ngonten niku. Nggih. Tidak semua. Nek salat nggih kapanpun ya tetap wajib. Nggih. Lho salat iku kadang-kadang iso gak wajib. Hukum iku ngarang niku nggih. Hadise terus Kanjeng Nabi yuja'u biqadil adli yaumal qiyamah fayulqa min syiddatil hisab ma yawaddu allam yakun qada baina itsnaini. Yuja'u ditekakno sapa biqadin kelawan qadi al adli kang adil, padahal qadi adil iki. Didatangkanlah seorang qadi yang adil yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat. Orang yang memutuskan perkara dengan keadilan didatangkan dalam persidangan di hari kiamat. Fayalqa mongko nemoni sapa qadil adil utawa yulqa diuncalno nggih saged. Nemoni min syiddatil hisabi krana saking bangete hisab. Padahal niki qadhi yang adil, tapi dia mendapati pada hari kiamat itu hisabnya itu sangat berat.
Mboten diadab, dihisab tok niku berat sekali. Mboten kok digawe gampang ngoten mboten. Betul-betul mendetail sing ditakokno niku. Sehingga payah. Akhire fayal mongko nemoni ma ing perkara niki. Ya waddu kang kepingin sapa qadhi wau yang dihadirkan dalam persidangan di hari kiamat tadi, kepingin alam yakun ing yen to ora ana sapa qadhi iku qadha mutusi baina itsnaini ing dalam antarane wong loro. Saking berate proses hisab di hari kiamat bagi seorang qadhi itu, terus Kanjeng Nabi, dia itu sampai ketika itu berharap aku biyen gak usah dadi qadhi rek, gak usah dek mutusi perkara wong loro ae. Nggih, gak usah dek perkara wong sak negara. Ndak usah pakai memutuskan perkara berkali-kali. Sekali saja kasusnya 2 orang khisape koyok ngene dadi qadhi ku. Aku biyen gak usah dadi qadhi ae po. Ngonten niku ungkapan-ungkapan seperti itu sangat maklum, sangat masyhur di hari kiamat. Ya laitani kuntu turaba. Ngonten-ngonten niku lho nggih. Biyen enak dadi lemah, gak dadi menungso koyok ngene dina kiamat. Sayyidina Umar barang nek nontok watu niku nggih ngoten. Watu enak awakmu. Meneh dina kiamat wis gak ana urusan. Lah aku iki menungso apa maning dadi khalifah. Ya apa meneh dina kiamat urusanku nduk akhirat meneh. Niku ngoten. Cara qadhi nggih ngoten. Aku biyen gak usah dadi qadhi rek. Gak atik mutusi perkarane wong. Sak kasus sae hisabe koyok ngene. Lah aku dadi qadhi pirang puluh tahun. Berat. Niku nek delok ngoten niku ya wis ojo lah. Ngoten niki pendapate sing kontra, sing ojo niku. Warawalan ngriwayatake sapa Abu Hurairah niku riwayat Sayyidah Aisyah. Samangke sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nah niki sakmangke usum sing lagi diperbincangkan itu Abu Hurairah niki dicurigai sebagai sahabat fiktif. Mosok sahabat sing cuma 4 tahun melbu Islam tapi riwayat hadis niku ranking 1 paling akeh. Yang mencurigai niki wong Syiah. Nggih. Wong Syiah niku. Kula maca kitabe wong Syiah niku nek karo Abu Hurairah niku gak senenge nemen. Nggih. Kula telusuri sampai mereka itu berkali-kali mengeluarkan kitab buku sing isine niku menuduh nek Abu Hurairah itu ndak ada sebenarnya, tokoh rekaan. Wah niku bahaya niku nggih. Bahaya niku. Padahal ndak ada ulama hadis kecuali di dalam kitabnya itu napa malih Bukhari Muslim yang sangat ketat di dalam menerima rawi-rawi niku. Si A iki wonge ya apa? Kok iso cerita iki dawuhe Kanjeng Nabi? Dheke teko sapa? Kok iso dawuh ngeriwayatno dawuhe Kanjeng Nabi? Dia itu siapa? Dia itu siapa? Niki nek wonge ana gak berese ditolak kali Imam Bukhari niku. Mulane kitabe diarani sahih, kitab sing paling sahih sak badane Quran niku Sahih Bukhari. Karena saking ketate beliau di dalam memasukkan orang-orang yang ada di dalam kitab hadis niku. Tapi niku sing hadis pertama, nek hadis kedua ketiga wis mboten. Dalam bab niku hadis pertama sing statusnya kaya ngoten niku. Mangke hadis pendukungnya pun mulai longgar. Sehingga nek hadis kedua, ketiga, keempat niku tasih enten sing dhaif. Walaupun ten Sahih Bukhari niku nggih enten sing dhaif, tapi tidak pada hadis yang pertama, hadis ketiga, keempat di dalam bab yang sama. Niku wong nek neliti hadis paham niku. Lah Abu Hurairah niku sedaya ulama sing ngetokno kitab hadis niku mesti ana sebutan Abu Hurairah. Sehingga niku ndak mungkin keliru. Nggih, ndak mungkin tokoh fiktif rekaan niku ndak mungkin. Lah kenapa Abu Hurairah bisa seperti itu? Karena Abu Hurairah niku ahlu sufah. Tidak punya kesibukan apa-apa kecuali ngancani Kanjeng Nabi 4 tahun gak nang dindi. Yang kedua, Abu Hurairah niku piyambake niku tidak belajar hanya dari Kanjeng Nabi tok. Hadis niku mboten teko Kanjeng Nabi tok, tapi juga dari sahabat-sahabat lain yang senior niku.
Sehingga beliau tidak hanya meriwayatkan apa yang dia dengar dari Rasulullah langsung, tapi juga meriwayatkan yang dia dengar dari sahabat yang lain. Jadi ini podo karo ngelumpukno ilmune kabeh sahabat. Lalu beliau ketika zaman Kanjeng Nabi niku usianya masih muda. Kanjeng Nabi wafat niku umure sik 20 tahun. Sehingga menuju masa tua yang panjang itu punya puluhan tahun menyebarkan hadis. Beda Abu Bakar mek 2 tahun. Kanjeng Nabi wafat 2 tahun kemudian Abu Bakar wafat. Umur 2 tahun mboten iso ngriwayatno hadis niku, apalagi sibuk menjadi khalifah. Wong mboten mikir ngonten. Umar termasuk 10 tahun dadi khalifah sak badane Kanjeng Nabi sedo, 10 tahun dadi khalifah dikurang ditambah 2 tahun Abu Bakar niku 12 tahun sak badane Kanjeng Nabi Umar sedo. 12 tahun niku ya sibuk dadi khalifah. Walaupun beliau ya dekat karo Kanjeng Nabi. Kok hadise gak luwe akeh, kok Umar sing gak akeh, kok malah Abu Hurairah lah. Ngoten-ngoten niku kadang diembuskan. Tujuannya ya untuk melemahkan. Nggih. Niku pendapat Syiah niku nggih. Nah niku kadang-kadang do Indonesia niku ana tokoh-tokoh sing beliaunya bukan Syiah, tapi apa ae diwaca lalu tanpa disaring. Apalagi yang dibaca itu kelihatan sesuatu yang baru bagi dia. Iki anyar iki. Kepingin disampaikan, cek ketok seje ngoten lho niku kan napa bahayae wong ngomong niku kan ngoten. Bahayanya orang menjadi pembicara itu dia itu cenderung ingin tampil beda supaya mudah diingat, mudah dibedakan dengan pembicara-pembicara yang lain lah. Kadang nemu maca hal-hal yang baru niku kepingin langsung disampaikan. Nggih kula wis suwe maca niku, tapi mboten tahu kula sampaikan karena ndak ada fakta yang seperti itu. Faktanya ndak seperti itu. Nggih. Terus termasuk Sayyidah Fatimah niku matine digencet lewat pintu ngoten niku, matine dijungkrakno karo Abu Bakar. Versine kathah wong Syiah niku versine kathah. Pokok Fatimah iku mati polahe napa kedoliman. Abu Hurairah niki sing ngriwayatno hadis. Maksudnya jenengan pun gara-gara krungu wonten terus terpengaruh. Iya, mosok. Lah ngoten nggih. Jangan. Nek angsal informasi niku sebaiknya jangan disimpulkan lalu kita ikuti mboten. Niki nek kula ngoten. Saya simpen dalam satu file khusus ngoten mawon nang utek niku. Untuk perbendaraan saja. Kita tahu tapi ndak harus mendukung, ndak harus nopo. Yang kita pilih, yang kita ikuti itu apa yang menjadi pendapat mayoritas ulama niki sing jelas slamet. Mulane Kanjeng Nabi niku kan dawono kafa bil mar'i kadziban ayyakula ma yasma ma sami'a. Ayyakula ma sami'a. Orang itu cukup dikatakan sebagai seorang pendusta ketika dia itu mengucapkan apa yang dia dengar. Sing dirungok sik tas krungu disampekno, sik tas maca disampekno, sik tas sinau disampekno. Mboten disaring, diteliti, dibandingno sik, dipilih, terus mengikuti pendapat gurunya, ulama-ulamanya. Kudu ngonten niku pentingnya duwe guru niku ten mriku. Nek aku maca perkara sing beda karo guruku, padahal guruku duwe guru, kabeh kaya ngono pemahamane iki kok ana kitab pemahamane beda. Cukup disimpan dalam file khusus ngonten mawon. Nggih, jangan terus wah iki menarik iki. Cocok aku iki. Lalu dia memilih jalur yang kontra dengan guru-gurunya, wah niku cilaka. Wis akeh cilaka sebab umat Kanjeng Nabi niki para ulama itu ndak mungkin sepakat elek niku gak mungkin, sepakat sesat, sepakat dusta itu ndak mungkin. Nggih. La yajma'a lan tajtami'a ummati 'ala dhalalah. Umatku itu ndak akan sepakat dalam kesesatan. Niku kunci. Mulane alaikum bisawadil aqdam. Kalian ikuti pendapat mayoritas. Jadi nek kepingin milih pendapat niku jenengan tingali ulama niku sing kata milih pundi. Oh sing akeh iki, aku melok iki ae. Walaupun ono sing pendapat yang lain. Aku melok sing mayoritas ae. Sebab mayoritas umat Kanjeng Nabi itu ndak mungkin sepakat sesat niku ndak mungkin.
Niku wis dijaga kali Gusti Allah. Ma ra'ahul muslimuna hasanan fahuwa indallahi hasanun. Apa yang dianggap para ulama mayoritas itu bagus, terus Kanjeng Nabi niki, maka itu menurut Allah juga bagus. Sebab umat Kanjeng Nabi gak mungkin sepakat elek niku gak mungkin. Sehingga kalau ulama itu berpendapat bagus mayoritas, berarti menurut Allah ya apik panjenengan. Sebab ulama mboten ngarang, mboten ngawur, milih apik elek niku mboten ngawur. Ana ilmune. Lah kok sepakat, berarti ilmunya cocok, bener berarti. Abu Hurairah ngeriwayatno anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mulane gawe bahasa anin Nabi niki penting. Hadis niku kadang ana qala sami'tu Rasulullah. Nggih, lah enten sami'tu. Enten sing gawe anin Nabi. Lah anin Nabi niku bisa kemungkinan tidak langsung dari Nabi. Bahasa an itu ngonten. Beda kali bahasa sami'tu, haddasani, haddasana niku seje nek an iki an niku bisa jadi ndak langsung dari orang lain tapi dirahasiakan. Lah nek padha sahabate mboten masalah. Ulama hadis semua sepakat sahabat iku nek nyeritakno dawuhe Kanjeng Nabi meskipun dia itu dari sahabat lain lalu sahabat lain itu tidak disebutkan niki tidak cacat. Tidak cacat. Beda nek duduk sahabat terus mencolot dia dari A dari B, lalu dia tidak menyebutkan dari A, langsung dari B. Mulai A niki gak keren, cara duduk ulama gede. Aku nek nyebutno guruku A mboten keren, langsung teko B. Lah niki kok konangan lho, kok iso B wong dia itu tempatnya di Irak. Sementara B ku nduk ngone Mesir misale. Dan dia dalam sejarahnya tidak pernah ke Mesir. Kok iso cerita teko B padahal dia gak tahu nang Mesir. Niku mesti konangan ngenten niku. Sehingga periwayatan yang seperti ini langsung mudun, derajatnya niku mudun. Walaupun niki wong top, niki ya wong top. Tapi menghilangkan wong sing nduk tengah sing mboten top niki melok dadi gak top niki. Kejujurannya dipertanyakan ngenten iki. Lah apa adek mbuwak iki? Beda dengan sahabat. Lah Abu Hurairah niku waktu cerita aku teko Kanjeng Nabi meskipun tidak langsung dari sahabat yang lain niki mboten masalah, tidak dipersoalkan. Biasane ngonten niku redaksine gawe an. Nggih, niki gawe tambahan ilmu. Anin Nabi, mulane gawe anin Nabi niku ngonten. Kadang-kadang kan sami'tu, nek sami'tu krungu dhewe. Gak teko sapa-sapa, aku krungu dhewe teko Kanjeng Nabi. Annahu sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, man ju'ila qadiyan faka'annama dzubiha bi ghairi sikinin. Man utawi sapa wonge niki sing gak cocok nek didadekno qadi iku nek iso ojo lah. Hujae niki. Man utawi sapa wonge iku ju'ila didadekno sapa man qadiyan ing qadi, siapa orang yang dia dijadikan qadi, faka'annama dzubiha, mongko koyok-koyok disembelih sapa man bi ghairi sikinin kelawan tanpa pedang, tanpa lading. Seperti orang yang disembelih tanpa pisau. Ibaratnya ngonten wis mati, rusak, dadi qadi wis mati. Mati niku hancur maksudnya. Tanpa sadar dia menuju kehancuran. Niki dawuhe Kanjeng Nabi sing digawe pegangan. Tapi jenengan pun heran, jenengan kudu eling koyok fatwa Ibnu Abbas tadi. Kanjeng Nabi ndawuhno ngenten iki di hadapan siapa? Dalam rangka apa? Untuk apa? Nanti berbeda dengan hadis yang versi pro sing cocok gak masalah nek dadi qadhi niki. Mulane kados rekaman ngaji ngenten iki biasane nek pas tanya jawab mboten kula lebokno nduk YouTube utawa nduk ngene channel Telegram niku mboten. Karena apa? Karena jawaban sing kula sampekno ten mriki niku engko bisa jadi ndak cocok kalau yang mendengar itu orang di luar sini. Nggih. Sing takon niku wong ndi, sapa? Niku engko jawabane nek nduk tempat lain bisa berbeda. Lah niku nek dianggap padha, wah rusak mangke. Ya sekarang niku zaman kenapa semakin kacau niku karena orang dunianya sudah global. Dadi ngajine niku nduk Surabaya, sing ngetok sing ngrungokno niku nduk Sumatera niku padahal sudah beda
lokasi, beda kultur masyarakatnya. Niku nek fatwae nduk kene digawe nduk kono, kadang pas kadang boten. Lah kita itu yang harus pandai-pandai. Menolak itu ndak mungkin. Menolak informasi yang sudah global. Terus biyen cilian niku globalisasi niku nggih sak mangke niku. Ngomong saiki dirungokno wong liya di tempat lain dalam waktu yang bersamaan nggih sak mangke niku sudah ndak ada lagi sekat waktu, sekat tempat niku mboten enten. Lah kita saja yang harus pandai-pandai. Apa yang kita dengar meskipun itu baik, tapi kadang-kadang penerapannya itu kudu sesuai dengan waktu dan tempat yang sedang kita jalani niku. Tidak semua pendapat meskipun niku dawuhe ulama, meskipun ulama bener, ulama sepuh iki gak mungkin salah. Gak mungkin salah nduk kono. Nduk kene kondisi kultur masyarakatnya berbeda ya aja angger nerapno dawuhe iku, dawuhe iku. Nggih kok sik didelok sik dicocokno niki karo lingkungan, kali zaman, kali situasi niki sing pas sing pundi, sing apik sing pundi. Niku kudu pinter-pinter ngonten. Nek mboten yo kacau. Nggih, gak cocok soalnya kadang-kadang niku. Nggih. Nah niku sing bener Roma Irama niku. Baik untuk orang lain belum tentu untuk kita niku nggih ngonten niku pancene masih dawuhe ulama nggih ngonten. Wong hadise Kanjeng Nabi mawon iso beda kok niki mangke besok pertemuan berikutnya bahasnya pun sing pro niki sing kontra niki. Gak cocok. Dadi qadhi ku gak cocok. Seperti orang yang disembelih tanpa pisau. Warawalan ngeriwayatna sapa Syuraik, Imam Syuraik anil Hasan Al-Basri saking Imam Hasan Al-Basri. Kala ngendika sapa Hasan Al-Basri kanat ana sapa Banu Israila, orang-orang Bani Israel iku idastaqdo ar-rajula minhum nalikane amrih dadi qadhi sapa ar-rajulu ngoten nggih. Sapa ar-rajulu seseorang minhum saking mereka Bani Israel, ketika ada seseorang yang berusaha kepingin dadi qadhi di antara Bani Israel zaman dulu, ayisalahu bihi minan nubuwah nggih, atau uyisalahu bihi minan nubuwah, uyisa mongko diputus asai sapa lahu rajulun bihi sebab istiqdo niku njaluk dadi qadhi niku minan nubuwati saking dadi nabi. Dulu niku kan Bani Israel niku kan murah. Dadi nabi niku murah. Maksudnya koyok nek dawuhe Kanjeng Nabi ulama ummati ka ambiya'i Bani Israel. Ulamae umatku iku derajate koyok nabi zaman Bani Israel biyen. Dadi statusnya ulama. Ulama niku kan mboten siji loro ulama Islam niku. Sama dengan nabinya Bani Israel itu tidak satu dua, banyak sekali nabi-nabinya Bani Israel niku. Sebab terus Kanjeng Nabi status nabi di zaman Bani Israel dulu itu sama dengan status ulama di zaman umat Kanjeng Nabi niki. Lah, terus Hasan Al-Basri biyen zaman Bani Israel sing murah wong iku dadi nabi. Asale ulama biasa lalu dijadikan oleh Allah diangkat menjadi nabi. Tapi nek ate wong iki tahu kepingin dadi qadhi, pernah mengajukan diri untuk jabatan sebagai seorang qadhi, orang ini sangat tidak mungkin dijadikan nabi, ku gak mungkin. Gara-gara kepingin dadi qadhi niku gak mungkin dadi nabi. Soale khubur riyasah, seneng jabatan niku duduk calone nabi, seneng jabatan wis duduk kriteria nabi. Wong kok kepingin jabatan wis gak ngira nabi. Cara sak mangke ngoten gak ngira wali. Nggih. Iku wali iku, tapi masang foto kepingin dadi caleg, kepingin dadi calon bupati wis gak ngira wali lah nggih. Wali kok kepingin dipilih wong. Wali kepingin dipilih Gusti Allah, kepingin dipilih wong mesti gak wali. Cara bahasa sak mangke ngoten nggih. Wis gak mungkin wali. Nek biyen gak mungkin nabi wong kaya ngono iku. Saking dianggap jabatan qadhi itu tidak baik. Mulane hukume sing melok kelompok yang pertama niki makruh. Warawalan ngriwayatake sapa Abu Ayyub Al-Ansari. Orang sahabat Ansar yang rumahnya itu pertama kali
dinggoni Kanjeng Nabi sebelum Kanjeng Nabi punya tempat tersendiri di kota Madinah niku Abu Ayyub Al-Ansari. Nek sak mangke posisine kali makome Kanjeng Nabi niku Khubatul Khadra niku kidule ngenten. Kira-kira kacek sak jalan raya besar ngenten nggih. Teko posisi masjid niku sak jalan raya besar ngenten terus pas seberangi kidule ngenten niku. Sak mangke enten tandane kotak marmer niku. Enten motif kotak gede niku. Lah niku ten mriku. Nggih. Karena dulu itu tahun 60-an saja niku sebelum pelebaran Masjid Nabawi niku antara masjid kali kidule niku cuma kepotong satu jalan raya ngonten tok. Mari ngonten pun oma-oma padet niku. Oma lah niku oma lawase Abu Ayyub Al-Ansari ketika itu masih ada sak mangke mboten enten. Nah niku rumahnya ten mriku. Mulane cidhek kali Kanjeng Nabi cidhek bangune mboten tebih kali Abu Ayyub Al-Ansari. Niki sing ngriwayatno. Qala cerita sapa Abu Ayyub du'iya Abu Kilabah lil qadha. Du'iya diundang sapa Abu Kilabah koncone lil qadha'i marang dadi qadhi. Faharoba mongko melayu sapa Abu Kilabah. Abu Kilabah niki ulama. Dia diundang nerima undangan Anda terpilih kami pilih dari khalifah nggih. Teko rajane niku menunjuk Anda saya tunjuk menjadi qadhi, melayu langsung. Faharoba hatta atas Syam. Enggo teka sapa Abu Kilabah ing negara Syam, mau nendo Irak, melayu sampai totok Syria. Karena menghindari dijadikan sebagai qadhi. Fawafaqa dzalika azla qadhi dadak totok Syam. Dadi qadhi niku dulu tiap provinsi. Nggih. Tiap provinsi itu satu qadhi. Setiap provinsi satu qadhi. Teko provinsi Irak dia dipilih menjadi qadhi di Irak, dia lari ke negara Syam, Syria cara sak mangke ngoten nggih. Tutuk Syria nggih Syam niku biyen luas, Syria, Yordania, Lebanon nggih, termasuk Israel, Palestina niku biyen nggih Syria, Syam nek ngarane. Barang tutuk Syam kebetulan di sini qadhinya itu baru saja dipecat. Otomatis boto qadhi baru. Lah kok kerungu Abu Kilabah ulama besar, keilmuannya sangat mumpuni dan diakui banyak orang, sedang berada di negara Syam. Bingung Abu Kilabah niki. Faharoba pindah malih. Wah aku nek kene dipilih pisan iki kok dadi qadhi. Faharoba nuli melayu malih pindah sapa Abu Kilabah. Wahtafalan singitan. Wes aku nek pindah gak usah ana wong ngerti nek ngono. Lah ulama niku kan mudah dikenali. Nggih. Hatta ata hingga teka sapa Abu Kilabah al Yamamata ing kota Yamamah, kota kecil. Nggih. Falakiyathu ba'da dzalika. Nggih. Falakiyathu mongko wis kepeksa ten mriku. Kepeksa dadi qadhi ten mriku ba'da dzalika. Ternyata di situ juga ngonten membutuhkan seorang qadhi. Faqala mongko jawab nuli matur sapa Abu Kilabah, ma wajadtu mislal qadha illa kamitsli sabihin fil bahri. Ma wajadtu ora nemu sapa ingsun mislal qadha'i ing umpamane qadha dadi qadhi illa kamitsli sabihin fil bahri kejaba kaya sepadane wong kang napa berenang ngelangi fil bahri ing dalam samudra. Falam yahsun mongko ora bagus, ndak mungkin lah apa ayas bahayento berenang seseorang hatta gharaqa hingga kerem. Yo lapo berenang menyeberangi samudra. Cara mriki ngelangi teko Jawa nang Kalimantan. Kira-kira ya napa? Selamat napa mboten? Nek Selat Madura ngoten sik kathah pendek. Tentara-tentara niku sering latihane berenang nyebrangi Selat Madura. Tapi nek teko Pulau Jawa nang Kalimantan berenang nggih, apa maneng berenang sampai tutuk Papua mereka, ya padha karo bunuh diri lah. Abu Kilabah itu mengumpamakan orang yang diangkat menjadi qadhi itu dia seperti berenang melewati samudra. Wis gak selamat nggih. Waruyalan diriwayatake an Sufyan Ats-Tsauri saking Imam Sufyan Ats-Tsauri annahu sak temene Sufyan Ats-Tsauri niki generasi ndukure Imam Syafi'i
Nggih, angkatan dukure Imam Syafi'i, sak pantaran kali Imam Malik. Du'ia diundang. Nggih, diundang niku maksude ditunjuk ilal qadai marang dadi qadi sami. Faharobanuli melayu sapa Sufyan Ats-Tsauri. Nggih, Sufyan Ats-Tsauri niku manggone nang Mekah. Melayu ilal Basra, tumeka Basra, Irak. Wahtafalan singitan. Nggih. Fa ba'atsa nuli ngutus sapa Amirul Mukminin khalifah ketika itu, zamane Sufyan Ats-Tsauri. Fi talabi ing dalem goleki Imam Sufyan Ats-Tsauri. Falam yakdiru mongko ora kuwasa sapa pejabat-pejabat niku alaihi ing atase nemokno Sufyan Ats-Tsauri. Famata nuli seda sapa Sufyan Ats-Tsauri wa huwa hale utawi Sufyan Ats-Tsauri iku mutawarin wong sing singitan. Jadi Sufyan Ats-Tsauri niku terkenal ulama Mekah tapi sakjane wafate nduk Basra. Karena diangkat jadi qadhi nduk Mekah gak gelem melayu. Ten mriko sing iden wis nyamar ngoten. Wis gak ngetokno nek dheweke niku Sufyan Ats-Tsauri gawe jeneng sapa ngoten cek gak ditemoni wong cek gak dadi qadhi. Warwi lan diriwayatake an Abi Hanifah. Pun niki mesisan niki terakhir niki pendapat sing mengatakan kontra terhadap napa dadi qadhi. Abu Hanifah nggih ngoten, mazhab Hanafi niki lho. Imam Abu Hanifah rahimahullah annahu sak temene Abu Hanifah iku ubtuliyah dicoba mengalami cobaan bidarbi kelawan digepuki, dipukul, disiksa, wal habsi lan di penjara. Falam yakbal tetep ora nerima sapa Abu Hanifah ing didadekno qadhi hatta mata hingga mati. Niki dalam satu riwayat Abu Hanifah niku sedoe nduk penjara karena dia dipilih diangkat jadi qadhi ndak mau. Karena qadhi niku kok dijadikan alat kekuasaan. Jadi stempelnya pemerintah, stempelnya raja untuk membenarkan pendapat-pendapatnya. Gawe stempelnya para ulama sing agung-agung niku lah wedine ngonten. Maka menolak, termasuk Abu Hanifah niku disiksa, dipenjara sampai wafat gara-gara gak gelem dipilih dadi qadhi. Wa amma hujjatu man niki sing beda malih, sing menerima, boleh ndak masalah. Wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah.